cakle setange oh mamas. Mamas setange. Nah. Wis mamas aja bisa kapan-kapan lah. Iya, iya. Iku mau ni mani. Iya mau ni mani ya. Mau ni mani. Apa sih nok? Ya yu ya, ya yu ne popoli baik. Pengenin deket ya yu ne kayak gue suara gelem. Ya, senengan. Mama saya berisik, mata senengan gue. Mama saya berisik, mata senengan ya. Mas telolet mas, ya gue. Mas telolet mas. Ganjil tau ganjil. Ya yuk deh, lendene maring dadene ya yuk ngegek aja gue. Orang gelem. Iya gue. Nah, ngegek tangannya ya yuk maring arah maring dadene sih noke. Sik mamas. Wah. Hei. Pinter cekelan alas rambutnya ya yuk, mau kok dicekel tarik rambutnya nang.